sampun. Matur sembah nuwun. Ya wis seneng-senenge dicukupke semene sik ya, Nduk ya. Iya, Mak. Mengko umpama ana pamundutan sing durung dipinangkani, mengko dipinangkani ning sesi gra-gra. Ning gara-gara, heeh, mengko dipinangkani ning gara-gara ya, Mak. Wis saya gek neruske laku. Selak pengen delok budalan. Ayo Mak tak derekke. Enjing bidal kumuruh saking jroning raja. Kung ingkang bala kuswa prabusananira. Lirur surya wetalira saka ing calanidi rasa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucaing ukir marababang sumerat kring soroting surya mega lan gunung-gunung
Tritinoning pasewakan
Astu nama Sidam Mayangkara sawise satata lenggah padha kanthi harja peswani Anoman. Duh, Hyang Rama Dewagu nggih. Inggih, Panembahan. Awit mundi pangestu paduka Panembahan ulus raharja pisuhan kula kejawi saking menika. Ingkang abdipun Anoman ngaturaken sumangga mengko abekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Panembahan. Ya Anoman iya. Jeneng sira ngaturake pangabekti wis tak tampa. Akarya bombonging penggalih mung wae pangestuku wae tampanana Anoman. Sanget anggen kula mundi dadosa jimat pariwih. Semono uga jajal reka bayune raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak sowan. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngaturaken pabekti Panembahan. Ya wis dak tampa kanthi sukaning manah. Mengko dhisik Anoman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetruka mapan ning wukir kutha Runggu kene. Mongko nitik liringing netra cupra-cupri Brahmarasari sajake ana wigati tumuli matura paran wigatine Anoman. Nggih. Kepareng matur wonten ngersanipun paduka Panembahan. Nanging jumadung daduka mbok bilih wonten lepat atur kula manggi nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Ya Anoman ora dadi apa. Sirna narasa wigih ringa-ringa Anoman. Duh, jimat pundan kula. Hyang Adi Panembahan. Pramila kula sekadang sami adhedhanggan wonten ngarsanipun Sang Maha Muni. Esdining manah kula boten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Panembahan. Keparenga anuntuni margining kayuanan miwah sampurnaning sangkan pareng dumadi. Keparenga anguntapaken dhateng kamuksuhan dasat kula prapting delahan. Jercotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinten Prabu Rama Wijaya ngantos sakmenika. Sakti sampun rumaos sungkan tinitah ing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan. Inggih menika Juwa Wirang Gumbira Wapa Mulya lan sapanunggalanipun. Pramila Panembahan mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Panembahan kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng dasat kula Panembahan. Wong ilahing Anoman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk. Monggo wedharan iki ora kena disangga enteng lan titiwanci iki kaya durung ana nanging Hyang Widi. Ewadene samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anoman. Nggih, matur sembah nuwun Panembahan. Ing mekaten lajeng kepareng ingkang abdi cumadung dawuh. Senggana Anoman. Malah kalenggan iki aku bakal munggah ning sanggar pamujan nindakake Panembahan. Sira wae Anoman sekadang sawetara ndak tundung metu saka njaba. Ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul. Krana kalenggan iki kutha Runggu bakal ana dhayoh kang teka. Aja nganti tamu iki mengko bebutek banyu bening lan aja nganti ngleridu nggonku bakal nindakake panembah Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Kasinggihan ngestuhaken dawuh timbalipun Sang Adi Panembahan. Nanging menawi dayung menika mangke namung badhe risak ajajak dosa ngupaya kanca kados pundi Panembahan. Purbawasih ndak pasrahke marang jeneng sira Anoman. Nanging nganggo duga lan prayoga. Ayo non ngestuhaken dawuh.
Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Peremban Anoman lan Jajal Wreka. Lelung sendak babakali Surtiti kang padha ati-ati rono aja nganti ninggal duga lan prayoga Anoman apa dene Jajal Wreka. Sigra dateng gayo angkasa sira risang Ramandaya pati arane wil katasini kadangku Anoman Mayangkara rening nggonku swanana ngersane Hyang Adi Peremban Begawan Desa Sidi kepara rada adoh aku ya begawan Menaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuh Sang Maha iku aku Situbanda bayuning gajah aku uga cumadung dawuh nadyan aku bayuning naga ugi cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta aku ya sowan kepara caket nanging kurang wijang enggal dawuhna Anoman kadangku bayu kabeh
Apa ingkang dadi krenteking ati awak dhewe kabeh wis ndak aturke ana ngersane Sang Maha Yogi ya penemban Begawan Kesawa Sidi. Ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuh pangandikane iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga. Marga isih akeh jejiban ingkang kudu disanggala ning Marcapada. Melu ngisas angkara murka budi candala mula kadang bayu padha sabar dhisik. Bener sing dadi pandukaku bener. Awake dhewe pancen durung titi wancine yen nyuwun disampurnake apa meneh. Iki kadang bayu kaya wis jangkep merga kadang bayu iku ana 7. Iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara bayu ning Kusuma. Dadi pangrasaku kaya isih gotang. Ya bener. Kuwi bener isake jejiban kang kudu disanggul. Melu ngewangi Werkudara bayu ning Kusuma nggone memayu ayuning bawana ngreksa kahyuananing jagat. Ya anuan. Lan banjur wis sing dadi dawuh Sang Maha iku para kadang bayu. Malah iki mau Sang Maha iku dawuh marang para kadang bayu supaya mudhanana lengkeng ngarga kutha Runggu. Nanging merga manut pangandikane kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh. Nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening. Para kadang bayu wis paringan purba wasesa supaya mbalekake utawa nrenggalani. Lan saka pandukaku tamu iki mesti ora mung ijen. Nanging nganti wadya bolos gelar sepapan. Yen pancen mengkono prayogane ayo gek dipethukke. Wis rasah dadak nganggo kesuwen. Ayo tinggal dipethukke wae sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng. Wis ayo. Bareng-bareng dipethukke. Ayo.
sithik prawireng jurit wajanging ranangana miyelaken sangkala titik Paman Harya nembe badhe minggahing pertapan iki malah wonten wujude Wanara Seta nyegat lampah kula inggih nggih mboten namung munyuk niku nika nggih enten butane ana sing sliwar-sliwer ning dhuwur niki arane kula kok bonbin bonbin kuwi apa kebon binatang apa sajake cantrike pancen wujude kewan-kewan ning ya ana butane barang kok ya gumun aku wisata wae mengko dhisik lagi arep munggah ana pertapan iki ana wujude kewan werna-werna malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih ayo yen pancen kowe padha bisa tata jalma lan yen pancen duwe jeneng gageng aku wae sapa jagat dewa abane aku sak kanca sak gelemu dhewe nadyan aku wujude kewan nah aku bisa tata jalma wae adalah bisa tata jalma ya yen ngono kowe duwe jeneng sapa aranmu nadyan wujudku anara nanging iku ora mung kethek sembarangan takon marang aku Raden Senggana Anoman aku Dedya Jajal-reka nitik saka agemanmu kuwi cara nalindra ratu ngendi sapa jejulukmu ditepungke wae aku nata mbok nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena aku Patih Sengkuni Patih Negara Ngastina ya aku wis tau krungu kondhangmu ana pari gawe apa dene padha tumeka ning ngarga kutha Runggu kene Anoman jaring pertapang kutha Runggu kene bakal mudhune wahyu pepakem kutha Rama ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawasidi lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike dasar kepranyata aku sak sedulur iki dadi siswane Sang Mahayugi lah yen ngono ayo kowe saiki sumingkira aku bakal sapet jagong kelawan Begawan Kesawasidi nyuwun wahyu makutha Rama kuwi Narpati Basukarna aja gumampang merga pepakem makutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake mongko tekamu neng kene nganti wadya bolos gelar sepapan tegese kowe mung arep mbebutek banyu bening apa meneh nggawa Kurawa nganti Kurawa mongko Kurawa wis kundang ambek angkara murka mula baliya wae dalah gampange kowe ngalang-alangi aku Paman Harya Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki inggih sendika ngestahaken dawuh Kurawa yo gek do nyambut gawe yo gek nyambut gawe man wis pun man minggir lak idak-idake man kowe man
Semane methukke aku kowe jelek urip. Jelek nyawange semi rembulan kowe. Ayo. Ora sakakean guru misang sing tanpa guna. Wani dening aku, Apa kowe wani dening aku? Apamu sing tau dene babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patimu. Leto ndasmu. Kok ampuh tenan. Tinggal aku. Wah. Ya. Wah. Mati. Astaga. Oh. Mati modar
biar mati. Ayo. Cocok tumbak jebol dadamu. Saido, ojo itu. Ayo balik ke rebutan. Pasti. Yo, candak rica-rica itu. Us. Wah, yo ngece kok iki. Kon ngeduk ira iki. Kurawa bubar maut mungsuh karo Anoman. Aku ya tak golek mungsuh sing imbang. Kowe butuh anu sapa? Jajal Wreka ta kowe? Aku. Ya aku Didya Jajal Wreka. Wis apa aku Raden Dursasana.
Ayo mungsuhmu karo Raden Dursasana. Ana sira tanggo bal-balan aku. Pajurine tak rimah-rimah untal malang. Oh. Aha. As. Wah. Wah. Ah. Awak rubuh. Sambat. Wah. Waduh. Wah. Alah. Ayo. Modar. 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 Wongne. Wedian ya. Wah, modar. Aduh. Wah! Wah! Pripun ger? Jebul siswa-siswane Begawan Kesawasidi ya ampun. Nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa bubar maut. Lah prayoginipun pripun niki? Paman. Sarebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesawasidi. Lan cetha yen niki pepakem aku Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih, nggih. Cetha mboten diwedharake. Cetha mboten diparingke. Lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenaning Begawan Kesawasidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Nggih, nggih prayogi saat menika nggih. Mang lepaske nggih.
jagat Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kek satriya lan senopati. Nanging lakok laku culika nglepaske gegaman. Mongko sing dituju sesembahanku Begawan iso sidian ngono. Tak saute pusakane karo kae. Mati aku. Man, pusaka senjata kuntuk malah disaut kalih Hanuman pindha dipurlasa bebayu kuwa. Monggo samenika pusaka ampuh. Monggo menika pusaka ampuh paringanipun Dewa Paman. Aduh, nggih. Lah lajeng kados pundi? Napa mundur kemawon Paman? Kurawa mangjawi mundur. Kula tak ten mriki mawon taunana widanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kyai Kunto. Kang Cinarito sareng ing lampah ing sakwetaning negari Singgalapura wonten asramaning Pandhita Winastan Pertapan Trisana kinarya pertapane Sang Raja Pandhita Peparap Begawan Wibisana karana sedyane galih kaya wus rumasungkan dhateng eden-eden ing Marcapada labet kapegat kawegatan sing pepunden kang wis ngrumiyini swarga ing Gurulaka. Surya Mantara rates dining galih parikedah sumusul dhateng kaweksaning Sang Prabu Rama Wijaya. Kaya mangono sigra amurwane Kang Pandulu sedyane kayun arsa bekas hawa nepsu patang perkawis. Ing mapan anggane ucap dadak sakolana cahya mijil saking jagating dan Wibisana. Nanging bilahing cahya dadi wujud sipati taing Bathara kagiat kadara kasansang Begawan Wibisana.
buta tata kadesaya Indraksa sara maruta bawana-wana margana gawe jugar nggonku patrap sumedi nemah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titeng abad ora kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara kowe sapa kula punangkara kula menika yakti kadang paduka munggil sajuga dateng anggo paduka mengko cahya werna abang pramila paduka gampil ndawakaken daduka tuwin gampil kabaran nang menika awit saking pangerti kula kula Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.